cara mencucinya Mas Berto tuh begini, di Mas Berto dimandiin Mas dulu. Ini, nyuci ini. Mas Bertonya dimandiin dulu ya. Mas Berto tak aduh sih Mas. Nah, wis bone iki gek cimplok ya Mas yo. Kayak Mas Bertone cimplok kayak. Tak mangan kuntete Mas Berto. Pahit, guys. Sepet Mas Bertone. Ngono lho kembaren kowe. Pinter nek nyetak. Mas Berto, Mas Berto. Gek lanang wedok nek. Sepet. Kaya uripku Mas, Mas. Kaya uripe dhewe sepet. Tapi apa enggak tak pangan lo Mas? Coba lo Mas apa? Mas Berto. Seneni Dewi karo permata hati enggak? Mas Berto. Iki ya rek. Kok mamane dijawake iki Mas Bertone kene. Kayak Mas Beto kayak Mbak Dewi terus ini buah hati nih permata hati permata hati terus tua rondo ya anak permata hati ini kan ya rondo rondo kayak rondo rana harga dirinya lah kita rondo masih ada harga dirinya rek ya rek kadiri nih wakil mereka nih jomblo apa orang ini loh maksudnya ada rondo memang bener-bener rondo ya cuma ki apa menjaga nama baik kerondoan kita tuh ya menjaga nama baik kerondoan lah ya tuh harus menjaga nama baik kerandaan kita ya enggak randa-randa jomblo jangan nih. Mentang-mentang di sini kita bersatus janda terus di sana apa jenenge iki ada Mas Berto yang lain terus kita enggak tahu statusnya Mas Berto sudah janda apakah masih bujang apakah sudah janda keberapa kali gitu garangan tuwek garangan Taiwan ngono ora kenal garangan guys hah biyo rek lah kok ganteng lo ngarepan kono ki shooting lelek Mas Berto kuwi lo gelem aku tapi putih ora tek putih kan. Nggak makan lah sayangnya dua anak cilik prosedur rek kita tuh sebatas ngomong ya rek ya anak itu kayak gini nggak banyaknya satu anak ya jangan ditiru ya guys oh dirasa-rasa ini rotok sepo rotok sepo rotok dia ingkut tidak nyontai anak endrong ya dewe kan berarti ini kayaknya orang kendoran ngopo semuanya sampai rotan pot wingi sampai ada wingi ya weteng keluarkan banyu ah jadi tiru ya guys ya polanya Mas Berto kalau Mbak Dewi ya apa anake lho wae dhewe lho ora dianak. Nah, enake lho tapi kan urung ning nang ning lho, urung ngono e. Ya Allah, ngerti apa ora pas ndek ngene ning ndi to sing anak dibuak cah cilik lanang wedok ya Allah. Ngono kuwi lah kok wong sing njunjung ki tangane dijunjung bancuk batenku wong asu ana di shooting lho. Ditinggal mamae. Yo, setan mamae kok enek menung tua kaya ngono. Kalau kalian tuh berani berbuat ya harus berani bertanggung jawab toh ya. Ya. Anak paling cek umur 3 tahun sing gedhe, cilik paling urung mlaku. Piye ya Allah. Nangis mama, mama. Lah kok sing nyoting lho sing wedok matane suwe asu peran di ati. Lah cah sakmono dikon mamamu ning ndi? Mamamu ning ndi? Kuculuk piye sing nyoting barange? Ora kok malah nyelok polisi apa piye bendangane polisi ngono apa piye ya malah dijunjung mbok telepon nang di asu ane. Cedek aku wis tapek kowe ndo ndo. Aku jarang buka Facebook kok di sini jarang ngono. Ngerti emosi dhewe aku.
Iya, ya. Tangisa to Mas Berto. Mas Berto sih tak kan? Mbak Dewi tangis ya. Lenbu heme. Lenbu ne bosok-bosok Mbak Dewi. Mbak Dewi. Jenengane apik, tapi kok tak seapik. Perbuatanmu enggak seapik jenenganmu, Mbak. Nang omah ning bojo. Udah anak, ya Allah, anak menusa kaya ngono. Kowe jenenge kaya atun ngene. Wis apik perbuatane ora ketok raine elek. Seraya lek pede ora masalah, penting lek wangi apik ngono to. Lang entuke godhong gedang iki. Iya. Iki godhong gedang. Aja ditiru, guys, karena dia nyolong, guys. Nyolong godhong gedang. Iya, iya. Kekes. Telana. Karep menek jamu. Pemangisa. Kelamu gerak. Tarsane. Anggite cendek, guys. Karep menek, guys. Biasane dipenek arep menek ndek jajal ora iso. Iki lek ana tanggane sithik ngono wae lah semoga rene iso e. Kok gak iso ya? Gak iso. Keduren. Kira-kira aku tak mandek mandek te. Belas sekras itu balik. Ora iso ya iki lho. Iso ya. Mas Berto, kowe kira malas karo aku ya, Mas? Mas Berto ning ngentun ya. Kok peteng ya? Apane peteng? Iki lho videone. Ning kok genter. Ora ndek genter ya? Kerek jambule ngono ya. Oh, jambu Taiwan meh menek kok wangi kependeken rek piye iki? Jambune lho wis mateng-mateng iki. Gek luwep betere rem ngono kuwi. Lah ya. Mak, iki wong sing ngajari aku lu elek omak, donoke nyolong kayune wong, Mak. Donoke nyeluk kok kaya ngono kuwi. Kalungan sampean piye? Iya, sesuk lek kabeh. Ora no. Iki ngene digawe ngene. Nah. Lah, wes saya iki iso njukuk jambu, Mak. Wes ta mabu sing ndrok aku sing madhai payung. Ndi? Iki yo. Piye ngene? Yo. Din. Ha ha ha!
kayak samono, guys. Wakas yang bosok tapi, guys. Dintupi tawon. Lumayan iki iso nggih lutisan. Telak ben jret bosok kabeh lutisan. Aduh, ya. Duh sesok tinggal kelengkenge kayak, guys. Dhuwur kayak rasa menek aku, guys.